Trek Super. Halo Carrie. Oh, kowe katon khawatir banget yo. Iki dina ulang tahunnya Deso Mobil, lan kowe kudu gawe kowe gede kanggo penduduk Deso. Tapi kowe sotok kapotan amargo kowe ora bisa ngerjake dhewean. Oh, mesake. Jajalan jaluk tulung Trek Super kanggo nyelametake. Ayo dilakoni, dheweke bakal bisa nyelametake kowe. Wow, iki ku rahasiane. Arep malah dadi kendaraan opo kuwi dene iki, Carl? Trek masa. Wow. Kau dati. Wow, Trek Super, kue katun apik banget. Ayo cepet lan selamatake Carrie. Hey Carrie. Oh, ojo nangis. Trek Super wis ing kene nyelametake kowe. Delok, iki dheweke. Saiki kowe bisa gawe kue lan ngundang kabeh marang pesta. Api, kowe wis gawa adonan. Saiki tus marang mesine Trek Super lan kuene bakal dadi otomatis. Apik banget. Deloken. Mesine wis dadekake adonan marang kue. Kau, kue kudu nyasi kue ne saiki. Carrie, kue pinter banget. Bener iku, kue ora bakal bisa yen ora ditulung Trek Super. Matur suwun Trek Super. Saiki pestane dimulai. Lah iki kanca-kanca, delon opo sing digawa Carrie? Hey, tapi Trek Super yang ngendi, Carrie? Apa ono sing nyawang Trek Super?
Kowe uga ora nyawang, Carl? Ora apa-apa. Dadah kanca kabeh. Trek Super. Hai Charlotte, arep budal metu? Oh, ngerti aku. Kue arep budal marang restoran spaghetti favoritmu. Koyoke enak. Ono apa yang kene, Mam? Kue bar kecelakaan, Gary. Oh, mesake. Kue ini dili sampah lan ora sengaja nabrak lampu dalan. Muga-muga kue ora ana luka yo. Koyoke ana rusak titik, Gary. Tom, kue bisa gawa Gary marang garasi? Mantep. Saiki opo sing bakal dilakoni kanggo lampu dalan iki? Charlie, kue bisa ngangkat lampune. Nanging Christopher si pengudeg semen lagi liburan lan kita butuh lulo. Mong ana wong siji sing bisa nulung nalika Christopher ora ana, yaiku Trek Super. Wow, kue wis siap dadi saiki. Bakal malah dadi kendaraan opo kue saiki? Oh, pengudik lulo. Ide kang apik. Dadi kau? Wow, delok on Trek Super. Ayo bali marang liyane. Trek Super ing kene kanggo nyelametake kanca-kanca. Ayo podo mundur. Kita ora kepengin lampune nenggor kendaraan liyane nalika Charlie ngangkat. Sip Charlie, yen kowe bisa negeni nganggo strap, kowe bakal bisa ngedekake maneh. Iku Charlie. Koyo dremu wis mudik lulus saiki Trek Super. Hmm?
Saiki semene bakal metu lan didelek ing ngisor kene yo. Tahan terus, Charlie. Trek super lagi ngarake semene marang kono. Wow, semen seger wis metu saka Dream Trek Super. Kandel banget yo. Iku bakal bapo nalika wis garing. Lah, iku, saiki kita garingake dhisik. Mantep Trek Super, kowe wis nyelametake kabeh. Dadah konco-konco, sampai ketemu maneh. Mobil patrol. Hai Christopher. Hai Steve. Sampai ketemu mana? Mungkin sak bubare semen iku garing. Oh, muga-muga bocah cilik iku ora nuju semen teles gaweane Christopher. Hei, bocah-bocah, hati-hati. Ojo wedi, kita kudu cepet ngentokake kue saka semen kuwi sadurunge dadi garing. Hebat, kanca-kanca lunga marang mobil patrol golek pitulungan. Sepisan wae bocah-bocah. Ojo kuatir, Matt lan Frank oleh rencana penyelamatan. Ora apa-apa, mobil patrol ing kene nyelametake awakmu. Piye rencanane kanca-kanca? Kowe bakal nyemprot semene nganggo banyu supaya dadi cair maneh. Terus kowe bakal opo maneh, Matt? Moga-moga awakmu kuat narik bocah-bocah kuwi saka semen. Wow, rusuh tenan. Kerja hebat, Mat. Saiki wayahe ngresiki awakmu, sinambi Mat nyelametake kancamu. Ayo, kue iso, Matt. Kerja api. Hei, iki ono Christopher lan Steve. Frank bener, Christopher. Kue ora perlu khawatir,
bocah kuwi aman. Tapi liya wektu awakmu kudu masang tanda pepeling. Suwon wis jaluk ngapura. Mat lan Frank bakal masang kone saiki cadake semen kanggo kowe menawa arep mbok baleni kerjaanmu. Iku koyo anyar maneh. Iku luwe api. Saiki mobil-mobil cilik iso dolanan kanti aman nganti semen iku garing. Kerjo api konco-konco. Mobil patrol. Sugeng enjing Jeremy, gak sawang banmu kempes? Apa kowe nunggu Tom dandaniku? Apa maksudmu kowe ora weruh Tom? Apa dheweke ing sak panggonan ing jero bengkel? Kuwi ono. Aja kuwatir Jeremy. Kita bakal nyelok mobil patrol supaya mereksa iki. Hey Frank, hey Matt, kita perlu pitulungan. Sajae Tom ilang. Mungkin kue iso patroli ing dalan menawa ono sing ngerti dheweke. Hei konco-konco, ono sing bubar ngerti Tom? Jeremy butuh ganti ban, lan sajake Tom ora ono. Terakhir kue ketemu dheweke esok mau. Dheweke mlaku cepet saka toko kanthi nggawa tas anyar. Iku aneh. Aku bingung dheweke butuh tas kanggo apa ya? Terus lapo dheweke katon kesusu? Menurutmu dheweke ing perjalanan adoh, Matt, dheweke mestine ngabari kita bener ora? Hey Hector, kita nyoba mecahke misteri iki. Kita nyoba nemokake Tom. Apa kowe bubar ketemu dheweke? Iya, apik iku. Ono ngendi? Kowe meruhi dheweke mlaku metu desa mobil esok iki? Ide apik, Matt. Kowe lan Frank iso nemoni Ben. Dheweke omahe paling adoh, dadi umpama Tom metu saka desa mobil, Ben mesti ngerti. Matur suwun, Hector. Oh, Matt, banmu kempes. Iki olo tenan. Kita kudu piye saiki? Tak pikir ora ono kang bisa kok lakuni kanggo bener iki, Frank. Kowe ora duwe alat kang apik. Siji-sijine sing duwe Tom, lan dheweke ilang. Sakloron karo Matt, kowe wis usaha kelewat susah ing penyelidikan iki menawa arep nyerah saiki. Ono apa, Frank? Apa kowe duwe ide? Menurutmu Matt kudu leren ing kene lan kowe bakal nglanjutake penyelidikan iki dhewe? Iku wis paling apik sing iso kok lakoni.
kuwi bener. Ayo mangkat, ayo temake Tom. Hey Ben, Hai Harvey, apa awakmu weruh Tom mlaku metu desa mobil mau isu? Aku paham, kue bubar saka jobo desa lan lagi wae balik mau esuk. Kue weruh Tom esuk mau Harvey? Kue weruh dheweke mlaku menyang sekolah nyopir anyar ing sak jabane desa? Iku aneh. Tom ora perlu sinau nyetir. Frank, tak kira kue kudu menyang sekolah nyetir lan mereksa ono opo ing kono. Alasane, Tom ngeterke anake ing dino pertama dheweke sekolah. Lego tenan. Kita ora ngerti apa sing kedadian marang awakmu, Tom. Kerja detektif hebat saka kabeh. Misteri kebongkar. Sinambi bali menyang desa mobil, kita ono seperawangan gawean kanggo kue Tom, Jeremy lan Matt, bani kempes, lan buto pitulunganmu. Iki bakal dadi wengi kang sibuk. Sampai ketemu maneh. Dadah!